sebagai ya ya iya iya iyo iya iya iyo iya iyo tarik yo jenenge gubuk asmara biyen kae tak goandung tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ketaman asmara wasih yo datan luntur saya marani aku kowe dadi kanca mergo lereng nang gubuk asmara. Terima kasih buat semuanya saja, juga matur suwun berbaginya bunga surganya, teriring doa sehat selalu, berkah barokah tentunya, amin. Iya iya iya, monggo monggo, sisi matur suwun. Terima kasih Kak Maina. Iya iya. Gubuk kae dipawati wiwit biyen ora bakal lali. Gubuk kae kebak crita wayah wengi anti gagat rino. Josa sepi santok ya. Sedot sambung.
matur suwun saderengipun sepeda maling ngaturaken matur agung ing panuwun awit saking sedaya partisipasi panjenengan sedaya ugi kang sampun pareng berbagi. Sepeda maling namung saged ngaturaken matur agung ing panuwun. Kita tutup sesarengan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti. Suradira Jaya ningrat lebur kening pangastuti ngrembakaning budaya anjunjung martabating bangsa. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kawula nuwun.